kira nakal. Nakal tenan. Ora iki aku nek ganti keluh iki dhewe kok. Ganti keluh dhewe. Wani? Yo berani lah ngopo ora berani. Kene madhep dene, Bul. Tak numpak. Madhep ngetan madhep lan. Komen madhep dene. Kene tak numpak. Numpak. Tuh, ya. Kene nih. Madhep dulu. Ra iso. Oh, tak kendoni nek ra iso. Nang kene aku ra kuat, ra iso. Tak kendokne sing kene ra iso malik iki masalah. Ora iso anu iki. Kecekaan yo. Iki nek rampung ngene iki. Sik. Iki. Wah, jan. Karepe iki arep ngosot-ngosopi sing duwe wae. Tak dawake sik ben iso. Iki sing ganggu. Waduh, jenenge temen iki. Ya nelok. Iki ditumpaknya meneng wae. Ya, Iki nek go mlaku kebiasaan beres iki. kecilek di lantai. Wis kulino ya. Sering dicekeli ya. Ya. Iya nelok. Wis lah jalan-jalan suwe. Ini jalan-jalan ngono. Ya. Jangan apik iki.